nek ngutang di cengkiweng sirae kok. Mbah, kula leles-leles kok. Wah, dilol-dilol. Heeh. Ben bobo. Timban. Dilos-los malah tangi. Alhamdulillah sehat. Pun sehat. Nggih, alhamdulillah. Oh. Iya, jasmani sehat. Diajeng sehat ngono lho, sing romantis. Nggih. Gandeng iki kan. Mungkin nek pun nyanyi mawon. Walah, ayo saiki to ya romantis-romantis iki. Kalau mongso ki yo kalang ora. Walah. Gayamu pun. Iya, monggo. Wong akeh orane kok. Lah ora tahu mangan iki. Ora tahu ta? Ora tahu. Yo yo. Iki kete buka sik. Mboten usah, mboten usah, mboten usah. Bagus kok. Coba. Heh. Mboten usah. Ayo delok ta. Iya. Mboten. Enak dalane tongo. Dalane tongo. Kuwi dalan sacak kok. Sang saya dalwaras abyor sorot lintang kangku madap tetesonyo matya ratri lumrang kandhaning pos beto pong kareng jaman putyaniro sang dwijo woro mbrong lir swaraning madu bronto manung sung sarining gembang mblak-mblak katepo mlebu kamare Petruk kok. Petruk nyetel radio. Ha iya. Petruk stel-stelane bangsa walang kekek, jangkrik genggong ngono lho kuwi. Ha iya. Piye, Truk? Kang Gareng. Lho. Piye sing dirasake apane? Mbah. Tak rasake kok ora urip-urip. Lho. Apane? Oh diobahke ra keneng iki. Weh. Mbok coba periksa. Ayo obat kerenek obat sing mandi Kang Gareng. Ya,
Iki main tembangnya diteruski ya, Truk. Lamun. Eh, sapa lagi. Menengah. Lamun tiba Truk. Sing nyari iki petruk ora gareng. Oh ya, ya ya. Sorry kaya. Piye, Truk? Ki ditiliki kakak ditiliki adine. Ayo tangi. Ora kaya ngono kuwi. Ayo. Ana wong lara kok meja ning soda gembira. Ki sing gawe sapa, Ora? Sapa sing gawe, Ora? Aku mau pesen GoFood. Wow. Nah, kono iki ra lara, nyatane iso pesen nyekel HP barang ngono kok. Aku ki lara ya Kang, ora lumpuh. Weh. Iso nyekel HP, iso ndelok, iso ngrungokke. Ya lak laning lak ya ora lumrah ta ya. Kek kowe iki dhuwit ya saka ngendi? Dhuwit dalan gur gare ngrayoke kok. Dek jamakne. Wes truk, wes. Iki aku tekan kene, iki gara-gara iki lho truk, ora ben-ben. Iya. Neng yo mong le awake dhewe le gojak ora neng ora-ora mbose sementara. Iya. Dalane ditutup kae mau ditandani kok. Iya. Heeh. Ah, iki neng omahmu sik le gara-gara ora apa-apa. Iya. Iki saklare lampune dita truk adek peteng timen ana omah. Aku wis telung sasi rong bayar pat sekali tadi dipedot sak kene. Lah ya ora apa-apa karang wong rekoso. Wah jan wis iki ngene ya Tru, kok mbangane kowe penasaran piye Dik Bagong? Ah engko tak omongi sing penting iki do tetembangan sih. Iya. Ben nak kowe seneng terhibur atine ora ngrasake lara terus ngrungokke suara-suara sinden nak setelke radio ya Truk. Iya. 9 tambah 9 pira Truk? Suadesi ya Dilonga. Lambene nek. Ayo. Ayo Reng, tetembangan Reng. Ya. Karo ibu-ibu arang kono. Ya. Apa harapan? Montor-montor cilik kan judulnya apa kaya? Montor cilik aja, motor GP. Motor GP. Montor-montor cilik. Kan komplitnya kok Reng? Ayo. Wis kono mangsa borong karo mbak-mbak. Ayo. Gimana nyono pamundutan apa ini? Sesi Deman. Oh iya. Ben di lakoni karo mbak-mbak. Iya. Mbak ibu-ibu arang gono. Iya. Mau ku sing anu ki ya Putrana Sumantara. Iya Truk. Wah jan iki udute sapa ya sing murah ki. Ngece murah gong. Ora ngece lho aku ambune. Wah jan wis. Iya. Ana ST mono nyegeri. Ngemarahi ngeplong aja reader wah balik ana siapa? Ana Mbak Anggi ya tak gawake jineman ya Truk manut heeh jineman apa repan kowe apa njaluk Mbak Anggi sing nembang anu wae le apa jineman lali janjine kok jineman. Jineman sari roti. Yes. Jineman sari roti iki. Sari roti. Tetot. Anu wae Petruk wis senengane jineman Mendes. Ha yo kuwi aku lali judule. Ha iya. Apa lora wonge? Ora hafal. Ya apa?
wis ge apa ngono lah. Aku manut sing penting jineman. Oke, terus sing penting jineman. Ya. Spesial ora ndoke loro manut. Nah, ayo Mbak Anggi iki ben Petro. Kuwi lek ngregesi awake gek kacek. Coba to, mbok digagas. Ana wong lara kok mejane ning sate ayam. Ki sapa sing tuku? Iki mau bakul sayur ngeteri aku. Sapa bakul sayur? Bojone kopir. Wo. Ngeteri aku sate lonsong le. Wah, alhamdulillah matur nuwun. Ya syukur nek ana sing peduli. Iya. Napa Mbak Anggi? Apa Mbak Anggi sing slendro-slendro wae, Mbak Anggi? Oh, slendro. Slendro. Napa nggih? Apa? Apa kinjeng ali-ali? Iki iki apa? Jineman opo jiman kinjeng ali-ali? Anu mawon. Napa? Labi lurik mawon. Oh, labi lurik. Ah, ya kuwi apik. Iya. Lurik kaya jarike Mbak Lala Ati lah kae mau. Wah, sing jare. Petro ki mencurigakan. Mencurigakan piye? Awang lara kok. Aku ndelok streaming. Oh, ndelok streaming. Seneng ae kok ora. Engko Mbak Anggi, ah gimana? Apa iki? Yo yo. Jadi surah ini kok lonjengan gini? Hah? Di surah anak aku gak kerasa kok. Kok ngono? Oh, ngambu apa-apa wira mambu kok. Kok cacal gini? Apa tau wira cacal? Bangga bangi. Oh gimana? Song ganggu tak teruk. Aku mau kelambi lurik kok li. Tak kira nek jeneng kula. Sapa kuwi? Petel. Wo. Terus menang terus. Iya. Oh,
gamlong tenan suarane. Sapa ki mau? Mbak Anggi. Woi. Dasare sing ngendang dalange serpeng. Iya. Tambak ro. Wah, jan kowe iki wah ora. Oh, tak kira. Heeh. Iki sajane kaneka tatruk aku malah deg-degan. Ora apa-apa. Mau jajal aku tak krungu kendangane Mas Juwang. Woi. Apik. Apik kene tokon kendang apik. Wah, dhisik tau takon ngendangi bocah gondol wewe, blek-blek pi, blek-blek pi. Langsung ketemu kok, Truk. Heeh, to. Jan mandi tenan. Ha iya, sing marai muni iso blek-blek pleketipek ngono iki ora kok kendange. Lawane kuwi lho le kiwir-kiwir. Pleketipek, kedernak. Kedernak ketaplek. Ha iya. Aya karang kembaran ayo. Aya. Suneo. Suneo. Borneo daraya. Arep kowe request sapa neh, Tru? Iki mumpung cepak kabeh iki. Iki mumpung cemawis kabeh apa karepan? Aku manut wae le. Sing gayeng-gayeng. Oh iya. Oke. Anu mau. Seragenan ya, Truk? Iya. Ha, kadung tresno ya, Truk? Iya. Kengko mergane kelakon rabi to. Alhamdulillah. Piye le musuhan ning Ndorowati le? Ha iki ngene, Sinuwun Ndorowati ngendika. Waton kowe iki pe iso gawe srana kondure senjata cakra kowe kelakon rabi kok karo Purantawati. Duh kayak piye nek ngono ki. Oh piye ngono ki ta? Lho budidaya ta, Truk, wong ki diwenangake budidaya, diwajibke budidaya. Aku ora eroh senjata cakra nendi e. Ha goleki lah nek eroh sasat ora ngakon kowe. Bocah SDM rendah. Padha aku. Iya. Heeh. Sapa, Truk, sing kan nembang, Truk? Mbak Yanti. Zanti. Kuwi penggemarmu kuwi. Sukir kuwi koyoke. Ayo Mbak Yanti. Ayo, jumeneng Mbak Yanti. Hah? Hah? Agi watu. Awal aku kuwi watu sewengi sulok ngecipris. Ger bawa. Rina wengi dadi ati aku wis sambat. Sabar apa? Aja dipisah. Monggo Mbak Yanti. Jumeneng Mbak Yanti. Iya. Ben tanja. Iya, susuk ke sugeng dalu enjang sugeng enjang nggih mbak sapa mbak Zanti. Oh watuk padha aku nggih ana kancane nggih ayem kula nek ana kancane la iya tegese ra dheweke Allah Allah rene wangi langsung. Oh iya. Ya mesake aku barang, Iya. Lamat was katon tejane yen bo Yeah.
Piye tru? Penak. Sing penak apane? Wis samo barang lir. Kowe. Disawang yo. Kepripun disawang? Hah? Disawang mare watu. Oh, lawe nyawang nyawang kono watu dadi nular. Sapa sing muni marai mblenek? Wah. Wala ora ngrasake kowe. Ayo. Ayo Mbak Zanti. Bacaan Nesa Asri mangan wae ket mau mangan. Lah ya ora apa-apa ngelih kok ya. Panut. Ayo. Bacaan mesra asri roka. Sembah nuwun. Matur nuwun nggih Mbak Santi. Nggih, Mas Dah. Petruk iki ya Allah. Wow. Wow. Petruk iki ora. Kowe nek tak dudu sing siji iki nek wah kowe genah. Sing saka patruk apa? Heeh. Pas ora. Ora wae. Terima pilih pariem. Wah. Nek sekelasku lho. Wah, jan wae iki ya ora njur ngono kuwi ta, Truk, ora. Ayo, arek nembang apa neh kowe, Truk? Arep njaluk request tembang apa? Aku wis manut wae. Heeh.
mongke ana pamundutan apa putrane Sumantara ya dipinangkani. Iya. Sapa sing kon minangkani? Ayo Mbak, anu no. Lah nek nek rumah saku nek gadang anak sing apik kuwi ya jenenge Mbak Anggi utawa Mbak Niken. Ngono. Neng nek Nenek-nenek kuwi iki tak kira kok anak-anake bakal dadi turas genro. Ha iki. Ora ngono kuwi to, Le. Ayo Mbak Niken. Ha iya, nganggo bawa ya anak kucing. Iki. Eh? Nek ngutang, ngutang di cengkiwing sirahe kok. Mun kula los-los kok. Wo dilo-dilo. Ben bubuk. Ben bubuk. Timban. Dilos-los malah tangi. Ayo Mbak Nik kan. Ngatek napa? Ha linggo wae wis marahi ngatek kok. Pak, gampang men lo. Ya ora apa-apa. Normal kok. Engga. Anakku sing bagus dewe besok pintar sekolah iki saya enak iki. Aku enak reti wonge asline wah. Genah. Bintang tamu ipuk wedang dhewe ya iki. Mas Pinto Dewa. Mas Pinto Dewa. Yen wis bisa nyambut gawe aku diam toleh-toleh bergerak nyolong teh ayo kutum lah aku sabenare sabenare ya saya apa ben penak
mon dirawai pepundhen dalang. Ha iya. Ki jumpana. Ha iya. Sarwa uda. Mangku wanita lima. Apane kok ta? Ayo. Bela. Sopoi ngentane kok randang dilebok-lebokke. Yo lagune. Tutut sik. Ben awet ngono. Suwan apa gong? Suwan serepek. Oh iya. Tak tung tung dung dang tang dang dung. Tung tung. Iya. Matur nuwun Kang Garing. Aa. Arep nembang poneh. Manut. Si kuwi sapa kuwi gendrone kuwi kon nembang. Ya. Ayo ngaduk Mbak, Mbak, Mbak siapa Mbak Via? Jangan ngejok. Ayo ngaduk. Aro kempul, ya. Dal dal tak tak jlang re na na re na na. Ayo maju. Ya, cari emak dana. Wingi wis kangsen kok ya Mas. Lah wingi lak prei to kono. Heeh. Heeh. Ka ya. Wah, tenung tenung. Ayo. Nembang, heeh. Keno. Nembang opo nek caping gunung, caping gunung. Ayo, ayo caping gunung. Oh, yo cengkoke apik banget. Apik nek caping gunung. Saben bengi nyawang. Nyawang. Wah, aku ora iso nek kono. Pripun Mas, Mas Da? Hae, pripun kabare Mas Kimbol? Sae, alhamdulillah sehat. Pun sehat. Nggih, alhamdulillah. Oh. Iya, di jasmani sehat. Diajeng sehat ngono lho, sing romantis. Nggih. Iki kete buka sih. Boten usah, boten usah, boten usah. Bagus kok. Coba. Eh? Boten usah. Ayo delok to. Iya. Boten boten boten. Enak dalane toto tongane. Lah dene dalane tunga. Kuwi dalan sacak kok. Niki kan pripun Mas Da? Anu nembang. Nembang. Caping gunung. Aduh iki. Mati kowe kan nembang iki. Sare dik. Lah sak nembangke sampean kok. Bawa nganggo bawa. Nganggo bawa. Saben bengi caping gunung, caping gunung. Wah. Ayo. Para-para telak ra pirune. Iki kilaf sing miru e. Saben saben bengi. Wah. Aki saben bengi es gembeleng gembeleng kaya ngono kuwi.
Iya. Nyawa. Nyawang. Ko na nyalat ang pedur mas pedur kurang dhuwur kurang dhuwur iso nyolot jebulane yo anu kurang dhuwur gendosan mbak Pia ya gandeng di gandeng mungkin nek pun nyanyi mawon walah ayo saiki kita yo romantis romantis iki kalau mongso ki yo kalang ora walah gayamu pun iya monggo wong akeh orane kok lah ora tau mangan ki ora tau kan ora tau yo yo ayo dek yen memedeng ayo among karo ngisor. Butuh tanda mati ngisor. Ora. Bu, jadi ngapunten deh. Bayar lagi. Bayar. Iya iya kayak. Kalah bumben. Ayo. Sisan di toko lah. Buatan. Ikan deng. Butuh sah. Niki namine Mas Kimpul Pak Bu. Oke. Sampean? Iya toh. Kembang wae weton. Gunung. Pacitan. Pacitan. Arek ka apa? Mboten tebe to? Hah? Pacitan. Ora. Iki ki Pacitan ki manganan. Oh, Pacitan Jawa Timur. Guyu guyu. Karo dikeploki. Biasa. Eh ngono kae ki fansmu kae ki ngono-ngono ki. Asin durung meri. Pacitan. Pacitan. Sarwi. Pun. Lali. Ya apa-apa ta muni dek ta? Wis to. Lah ya sepuh sampean ta. Ya iya. Ya iya. Ya iya ngono wae wong ya iya. Wong pun sepuh kok. Ya masalah umurnya anu dek. Asih niki hanya sebuah angka dari kelahiran. Sebuah angka. Sebuah angka. Umurnya hanya sebuah angka dari kelahiran. Wah. Nah, masalah nom. Kalau lo luar. Ya. Lanjut ini. Panas. Panas. Pak. Panas. Angan
panas. Kowe mau nek kepengin maju rupiah iki ngomong, aja ki. Gandeng aku semaju ki ngono ki lho. Sapa tau ki mau? Maju, Bang. Woi. Arek nyawer po? Bae. Ora ndelok ndi-ndi, eneng apane? Warek bayari bros. Bros manyar. Ya iya, Rek. Apa ya? Lha kok telu ono, Bros? Hah? Wo siji. Telu, telu. Siji, siji. Telu, siji maksudnya. Telu. Siji maksudnya. Dite sapa? Paningale. Panas udan. Panas udan. Udan panas. Udan panas. Ana domine. Apik ngono ora. Sae ya Pak Bu. Minir barang. Panas udan. Udan panas. Cek kok bentung e. Wae. Yo ora. Yo ora opo. Aku watune. Aling-aling capek. Gunung gunung gandeng gandeng julajuli julajuli cekap semonten kidungan kula. Apa ora iso Mas, ora iso. Ora iso aku nek julajuli. Lah iku kudu iso. Julajuli. Kudu iso. Sore-sore. Nek Juli-Juli ora iso, soalnya iki sak Agustus. Besok entar Juli. Iso. Wes ngece, ngece. Najan. Ora urung-urung. Juli-Juli. Mboten saged. Iso. Regandeng ngangkut tebu misalnya apa pamane terus randal ora sedeng ngono nek mriki disen ki ayo mboten saged Mas ala apa neh nang Majosari tuku dolanan apa ngono terusane gawe dhewe. Ora iso push up wis, push up wis. Ora apa. Heeh, wis ya wis push up wae saiki. Coba ayo. Pak tani nandur bayem, selo martani. Ayem tentrem. Terus. Ada soalnya nek orang apa pun nek orang gon gonane tadi yo ngapunten. Ayo gon gon, alah gaya. Wikin dua nek yo kursi jiwi mau tak. Tadi gua tak membuka mawon, tadi gua tak buang buka. Yo kalau mongso. Orang apa pun dua nek yo kursi jiro, si jiwe lowong wi mau lancar. Si jiwe le nemu kak. Yo apa pun kiri orang kau nek kursi jiwi, tadi setia tu selamanya. Iya. Jadi kayak Mas tulis lho, gur siji. Siji kono, siji kono. Ora pian. Drawasi. Boten. Drawasi. Monggo. Boten. Kwekrek lho. Monggo Mbak anu Mbak Via. Natian ada. Natian. Oh,
ini mau gimana? Ayo sora, ayo. Nek pengen 150 ya sak tembange. Oke. Eh sak tembange nggo bayar iki. Iya. Yo yo siap. Apa to sing aku kuwi? Ayo. Njaluk apa-apa tak turuti, maton aja njaluk sandang pangan. Njaluk mobil tak turuti. Njaluk motor tak turuti. Sing ora kok turuti apa kira-kira? Truk tak turuti ning toko kae. Ngawur trek-trekan. Iya. Sekarang ya bakul dolanan. Yo sing penting ora dolanan nanti mudik. Apa ya? Mas air biar mateng. Wis. Tapi pas buker. Sama kami. Dek zaman perjuang Surga Surga tinggal anak lamang Bien tak open Jusa iki tunggalin gubine dik wah wah kedalange ora percaya syukur bisa nyawa gunung desa Oh,
tangane kula nyuwun ngapunten. Heeh, nggih. Sukses selalu. Amin, Mas. Ya, semangat nggih. Oke, yeah. Sing semangat nggih. Heh, ya padha-padha Mas Gimbo aku ngaturke panuwun ya. Mboten sias to? Hah? Ora lah, apa sing ora sida apane? Hah? Bocah iki. Ah wis nyombangane engko ora iso turu. Iki ngene, tak jlentrehke sik, tak jarwani engko ndak salah kaprah. Iki sing 100 sampe sing 50 sampean. Iki sing 100 keke Mbak. Ya sampean ku wis sugih dhuwit. Kabeh. Bayar bros. Wih. Bros ki regane 350. Oh, 500. Heeh. Yo ngenceng sik. Wah, nggih. Meraino semobang yang ngono. Ka atine trane ukara po sataning gugila rengane karo sakata tunganing kok ler mung sing pene panca wong tokeng ayam mono mak panguh ing pagakan tan samara pamoreng sokma senok maya winaya ing asa pi oh pambukaning warana talen saking liyap liyap layap ing aluyup oh dari kantos pari pun agak sampai balan sono lah ke semantan kasaru pelajari pun sang kilora bagong dimojok tanpa lara parka yuk kaget kang sabio pulang saya katria trias moro marang sang katirate rate ratu ratune wong cakra kembang oh kembang saya kusuma asih mringka wula oh ana kawan Bagong mlayu-mlayu ana apa ngaturaken gendrawasan
Bersani pun sinuwun pinto dewa, punto dewa pun punto dewa pak. Saka panike kan sinuwun. Iya Bagong ana apa nggih? Mugi dados neng Kuningan. Ing samangke negari Ngamarta bedah dipun bedah Nalendra kembar sinuwun. Kakang Semar iki kepiye Kakang Semar? Yen to kahanane wis kaya ngene iki. Iki kepiye Kakang Semar? Kamangka pustaka Jamus yang jimat klima sada oncat saka negara Ngamarta. Puntadewa sak kadang ora duwe daya. Wah, mbarep kakangku aja walang ati. Aja wedi, aja kuwatir aku tak sing metuke karo ratu kae.